Nun nggih adicara saged dipun mulai nggih. Wis mau kantong polenge, Mbak Beleng. Kantong poleng gendengipun pengantin anyar nggih. Ya, ya. Ya. Miki joget. Mik joget. Dasa muka musuh anoman kaya ngene abot momong putra ning alam donya gawe tatanan Srikandi karo jana hey hey ae oh ya oh sawong galing wayang ing kono sing digawe kayun ning jati pena eling jaman semono yen tok tanding jermalah lali minggir durepna yo yo kaya ngene rasaning tempe iwak urang go bumbu rawon kaya ngene rasaning randuwe kaya wayang digawe lakon Mandek. Anak-anak itu beri. Ya. Ae. Ya. Yo ayo
rene tak kandani. Yo Pak, mandek Kak, mandek Kak. Mandek Ron. Ya, ya. Ya. Ya ora apa-apa yang mbengne tetep. Ya kurang siji. Kurang siji gas. Gajah. Yo ayo. Hop. Gajah rene tak kandhani jak mata kaya laron siang loro kuping gedhe kadek kanggo taling buntut cilik tansah kepat kapit kaya bumbung mung lakone megang saderengipun rebutan nggih nika doa rumiyin ingkang badhe doa Mbah Mudin monggo Mbah doa riyin mamayen nabi nembe dundum kantong muleng riyin mangke dipun doani nggih. Badhe niki terus rebutan